Setapak demi setapak langkahku melangkah. Kali ini kita ada di Destiny Wisata Candi di sekitar Jatisrono Wonogiri. Tepatnya, ini kita akan liput di daerah sekitar sini. Oke, tetap ikutin perjalanan saya. Kali ini kita ada di sebuah candi petilasan di daerah Wonogiri sini ya. Tampak di belakang kita ada candi, itu peninggalan penting, tapi kita belum tahu ini candi apa. Tapi nanti kita akan ketemu dengan juru kuncinya di sini, kita akan bicara tentang sejarah candi ini. Oke, ikuti tetap perjalanan kita. Sugeng siang, Mbah. Oh nggih, niki ngapunten nggih. Niki saking kula saking niku jalan-jalan niki ajeng tanglet, niki candi napa, Mbah, niki? Candi Mas Pasiraman, Oh. Kanjeng Pangeran Sambernyowo. Oh nggih, niki jenengan juru kunci ning mriki nggih. Oh nggih. Nggih, leres. Umpamane kula niki ajeng tanglet sejarah-sejarah niki saged nggih? Saged, Oh, nggih. siap. Nggih, pun. Nanti kita akan cari tahu tentang sejarah candi ini. Oke, tetap ikuti perjalanan ini. Pangeran Dalem Ambar menika wonten petugas badhe mendhet gambaripun nyambung sejarahipun dari Srana Wonogiri dipun parengaken. Nek dipun parengaken jenengan lho nggih. Sedawuh. Assalamualaikum, Ibu Kanjeng Ratu Ayu sekalian. Menika badhe dipun mendhet gambaripun nyambung sejarahipun dari Srana Wonogiri. Dipun parengaken nggih jenengan kemawon. Muga dawuh, Ibu. Mangke mbok Ini bilih kita akan dateng diizinin dulu kita dateng untuk masuk ke ruangan candi. Sebelah. Nek dipun parengaken jenengan lho nggih, sedika dawuh. Monggo. Suwun nggih. Niki candine candi napa, Bu, kalau mau? Nyuwun sewu. Kalau wau menika Candi Mas Pasiraman. Oh, nggih. Lho, ngeten menika nek ora anu terus enten sing pipis ngoten niku, nek itu wau wong stres kok. Oh, nggih, niki zaman tahun berapa, Bu, Ini ini? 1828. 1828. 28. Nggih. Oh, ini Sampun 200 tahun langkung. Ini peninggalan sejarah apa, Bu? Saking Mangkunegaran. Mangkunegaran. Eyang Kanjeng Pangeran Sambernyawa kala semanten dipun jajah Belanda. Menika markasipun Belanda. Tanahipun milik Mangkunegaran, tapi di dalemipun menika gadian sebelah mriki menika ketinggal gentingipun kan kuno sedaya. Nggih. Oh. Kala semanten mboten imbang. Eyang Kanjeng Pangeran Pahlawan Tiga. Lajeng Belandana langkung 12. Itu kan mboten imbang. Lah, menawi Belanda menawi dalu kan melek. Menawi siang sare. Lah, Eyang Kanjeng madosi ngantos dumugi Girimulyo. Girimulyo. Mboten kepanggih, lajeng ngetan-ngetan dateng Kepuh Pelem. Pelem. Nah, ngidul-ngidul-ngidul pirsa wit lamtoro. Rumiyin Purwantarana naminipun Dangkrang, Desa Dangkrang. Nah, ingkang Eyang Kanjeng Pangeran Sambernyawa iki mlanding Lamtoro enak. Purwantara iki tak jenengke Purwantara Kismantara. Nggih. Lah, menika masuk ta? Nggih. Langsung ngilen-ngilen Slokan Slogohimo meniku rumiyin merga jenenge. Terus piyambakipun kejawan ngeyep wonten ngisor coklat. Besok iki ra ngerti wong kene iki nek coklat ki enak. Lah, mula tak jenengke kene Slogohimo, Slogo cangkoke, imo kembange. Nggih. Ngulon-ngulon jati sarana. Oh, jadi Nggih. sarana. Wonten 5 J lho. Nggih. Saking wetan Jatisrana. Saking kilen Jatisrana. Saking ngeler Jatisrana. Saking kidul Jatisrana Oke. atau Nggih. kudu jujur. Oh, nggih, leres. Mboten jujur, ora pendatang, ora pribumi, ora pegawe, ora aparat, ngerti dhewe. Menika ngaten. Oh, nggih. Nah, rumiyin Eyang Kanjeng Pangeran Sambernyawa pahlawan tiga, Eyang Jaya Sumarto semedi nekake batu gunung. Eyang Haryo Utomo ngresing-resing, ngukir-ngukir. Pangeran Bernyawa pados tetes tebu kalian telur ayam putih. Gantine semen kalian besi. Sehingga dibangun dipun pendhetaken toya saking watu gede menika jaman rumiyin rak besi. Nggih. Sangke rak pralon kangge tanda bukti. Oh, nggih. Sampun siram mireng swara gaduh Belanda. Piyambakipun kan mboten wantun main dekat. Mesti didor. Bibar siram Yai Tiga wangsul dhateng Mangkunegaran mendhet kerise bapake. Bapake jenenge Sri Sultan Pakubuwono. Nggih, Pak Iya ta? Kubono nggih. Terus wangsul malih mriki serat ditungke. Nggih. Dalu sampun mboten wonten lampu pelita utawa lampu blik. Nggih. Dereng wonten dekat. Benjing-enjing kedua malam sampun mboten wonten malih. Ketiga dipun buka sampun mboten wonten putri enem sing saged dibeto gangsal. Sing setunggal didor enten mriku jenenge Dewi Nawangwulan sok nyuwun hawa-hawane teng kula. Nggih. Lah, terus pagi-pagi sekali golek kertas compang-camping merah putih. Tanda Indonesia merdeka. Oh. Ning mboten wonten Wonogiri, mboten wonten mriki. Oh, nggih. Lajeng wangsul kondur dhateng Mangkunegaran jumeneng raja asmane Pangeran, Pangeran. Sahid Mangkunegara. Jumeneng raja. Nggih. Nggih. Oh, Menika nggih. pun wonten mriki. Nggih niku sejarah nggih. Ya. Nggih, dadi sejarah candi niki nggih. Candi menika Oh, menika nggih. naming sekedhik. Terusipun wonten nang anak-anak sekolah morong niki tak nggih sami. Oh, nggih. Cuman niki bangunan. Nggih. Nika rak le jalan terus tekone mriki ngoten. Oh, kita sudah sama itu. Kita tadi sudah ceritakan tentang sejarah-sejarah candi sini, Alhamdulillah. gitu. Kita akan benarkan tentang budaya-budaya di Jawa sini ya, ini terutama ya. Mriki dipun uri-uri sejarah. Nggih. Srikandi mana? Nggih. Nggih toh? Kalian Sengkuni. Nggih. Nah, menika rak ganggu ingkang tapa. Nggih. Ah, menika badhe dipun Sengkuninipun dipun larang kalian Srikandi. Nggih. Menika nggih wonten nanging sampun kekikis air hujan nggih. Nggih. Murukaken sampun 200 tahun lebih. Nggih. Berarti niki ada kisahnya tentang Ramayana Nah, pada nggih. Baratayuda ya, Bu ya. Monggo ingkang pirsa pewayangan nggih to, Nggih. nek kula niku naming nek ngeten iki Srikandi, nek ngeten niku Sengkuni, nek ngeten nek mriku mangke Anoman. Nggih. Ngeten Berarti niku. niki nyuwun sewu nggih, candi niki peninggalan Hindu nggih. Islam. Islam nggih. Oh, berarti Islam nggih. Ini Islam Oh, nggih. berarti tapi Kraton Solo. nggih, tapi sejarahnya masih ada kehinduan gitu ya, Bu ya. Kan ada arcanya gitu. Arcanya nggih. Oh. Terus patunge nika enten kerbone niku lha Kyai Slamet niku. Oh, Kan nggih, kantor melu nggih. tugas mriki. Oh, nggih. Nggih. Yang mau nah ke sini silakan, ndak pandang. Nggih. Agama apa saja ndak ditolak, karepe ra ngoten menapa kemawon nggih. Saking Hindu, saking Bali, monggo. Oh, nggih. Nek niki sing masang kaya ngeten niki utusan saking Pak Jekek. Kain-kain ngeten kan waktu anu kan pun dangu terus sampun rusak ning dereng wonten ingkang gantos. Nggih. Den nggih. Kali ini kita akan ada di sebelahnya. Nggih. Tapi setelah itu nanti kita akan di tata cara ritualnya tentang candi sini. Karena ini tempat bersejarah, kita harus menghargai. Badhe dipun pendhet gambaripun jenengan nggih. Salam menika. Nah, menika rak sampun Oh, nggih. Oh, berarti niki benten melih nggih. Nggih. Mbah, niki ceritane napa Mbah nek mriki, Nah, Mbah? niki rak Anoman Nggih. kalih Sengkuni dos pundi nggih niki kala pewayangan iki ora anu kok kula ora hafal kok. Oh, nggih. Naming Sekuni ajeng Oh, berarti niki ceritanya tentang sana itu Baratayuda kalau saya salah kayak salah sama ketikan, Bu. Ini nah ini ceritanya tentang itu apa? Ramayana. Nah, kalau ini kalau ada nomornya. nomornya. Sing pinter wayangan Nggih, monggo. ha, niki. Nggih. Niki lho, niki pirsa. Lah niki dilarang to karepe. Nggih. Ra astane Eyang Kanjeng niku ra asta sekti. Nggih, tangan leres. sekti. Lah niki sing dene-dene rak tangan biasa, karepe mboten diparengke. Oh, nggih. Nanging wong pun kasep lah semen piye lah arep ilangi. Oh, nggih. Nika. Lah niki nyuwun sewu enten kalih niku napa niki enten perbedaan antara laki-laki sama perempuan? Mboten, kalau mben Eyang Kanjeng Pangeran sempat siramipun wonten sebelah mriku, mriki abdi dalem. Oh, nggih, niki teng mriki abdi dalem nggih. Abdi dalem nggih. Nggih. Nembe sempat menika. Dados mriki nika dipun anggap persinggahan. Menawi saking tindak pundi-pundi singgahipun wonten mriki. Nggih. Nggih, wonten Jatisrana mriki nggih. Nonton niku. Ini kita punya dupa 4 ya. Jadi kita akan mulai ritualnya di sini. Ini ya walaupun kita agamanya berbeda, tapi yang penting ini kan tempat ibadah ya. Kita harus menghormati. Ini untuk berdoa untuk dengan keagamaan masing-masing ya, bukan untuk menyembah siapa, tapi untuk keagamaan masing-masing. Tapi kita harus menghargai bahwa memang budaya Indonesia itu banyak tentang adat istiadat, agama, apapun itu. Yang penting kita tetap bersatu. Jangan kayak ada judge tentang membedakan sebuah agama atau ras dan komunitas. Yang penting kita menghargai. Nanti kita akan beribadah sesuai dengan agamanya masing-masing. Oke, tetap ikutin perjalanan Budi sampai. Oke, kali ini kita akan mulai ritual. Tadi Budi sudah ritual berdoa, tapi bukan ini untuk mengaitkan agama apa ya, tapi Budi itu secara pribadi berdoa dengan agamanya masing-masing. Sering kali Budi sering ke tempat beribadah, tempat bersejarah di seluruh Jawa sini ya. Tapi Budi tertarik dengan keagamaan masnya. Yang penting ini jangan dikaitkan dengan agama apa-apa ya ini ya. Berusaha untuk berdoa supaya kehidupan Budi itu lebih baik di tahun yang akan mendatang, dan siapa tahu ada seseorang yang bisa menerima apa adanya diri saya, dan teman-teman Budi menghargai usaha Budi semuanya, dan terutama keluarga Budi biar bisa tahu lah masih ada kekuatan yang mendukung Budi untuk bisa bekerja keras untuk berusaha pastinya ya. Untuk yang di sana ya biarlah dia merelakan pikiran dulu biar dia bisa berpikir, oh saya tuh harus menghargai seseorang gitu. Itu tadi seputar candi di sini, di daerah depannya Terminal Jatisrono ya, di Wonogiri sini. Ini tentang tempat bersejarah. Tapi banyak orang yang salah mengaitkan. Tadi saya sempat bicara ke masyarakat bahwa ini namanya Candi Pesing. Itu bukan yang kayak gitu ya historinya ya. Melainkan ini candi yang sangat bersejarah pastinya ini. Ini ada hubungannya dengan Kanjeng Ratu pastinya ini di sini. Ya, jadi masyarakat tuh beranggapan ini namanya Candi Pesing karena apa? Karena biasanya tuh sering dikencingi seseorang. Jadi orang-orang itu yang nggak bertanggung jawab. Karena ini tempat ritual suci, kita tuh harus menghargai tentang situs-situs budaya di Jawa sini. Dan jangan ini untuk khusus masyarakat ya. Ini lestarikan budaya adat kita. Bahwa ini tempat ibadah, jangan kita kotorin dengan hal-hal gitu ya. Terutama kencing sembarangan di dalam candi itu nggak boleh ya. Kita harus menghargai tentang budaya-budaya kita. Untuk masyarakat Wonogiri itu pastinya senang ya, punya banyak situs-situs purbakala di sini. Kemarin sudah ke Kayangan dan dimanapun kita berada bahwa ada peninggalan-peninggalan bersejarah zaman dinasti Majapahit dan di dinasti-dinasti yang lain pastinya. Nah, ini nanti kita akan ke destinasi yang lain lagi, tapi kita akan di waktu yang lain lagi. Tapi jangan lupa nanti dukung Budi dengan cara subscribe dan like-nya. Jangan lupa klik tombol subscribe di lonceng ya, dapat notifikasi nanti bahwa Budi akan tempat ke destinasi wisata seluruh Wonogiri sini dulu oke, pastinya. Oke, tetap ikutin perjalanan Budi sampai akhir. Yang penting jangan sekali-sekali bosan klik subscribe dan like-nya. Kalau mau ada yang tanya jawab dengan Budi, ada di kolom komentar di bawah ini. Oke, selamat siang, salam budaya Indonesia, merdeka.